persarian wis, dangdutan niki wis, masih pada ming Banyumasan. Asik mari Banyumasan. Iya Mbak Ira konandake tak ngeoli. Ayo gue ya. Yo Mbak Siwas. Konandake. Maksudnya lenggeran. Iya yo, mlayu lagi. Ora sepo terserah. Ki anu ciut panggungnya lho. Panggungnya ciut to. Ya, aja ngetok nebek. Oh, aja ngomong nebek. Oh iya iya. Yo, dipun cepot mlayu ning maring nggih. Yes.